Kandi sing duwe lagu wong bungas jamban sing duwe hotel klasik yang Sukandi Kang Sukandi Naglia sing manisnya kayak gula watu karena Kang Sukandi tinggi sing duwe hotel klasik ampun yang kertas dia gula watu wong wadon eman eman ning ayune padahal desa ning sipate Nadia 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 wong wadon manis pisan omongan spesial Arya Production Babe Fatan wadon eman eman ning ayune babe dinda beli nyangka pedes ning nyatane nok nia nok nia nok nia ora bagus nok nia kelakuan nok nia ngobrol cinta nok nia nok nia sing manis kayak gula watu nok nia nok nia nok nia kayak gula batu Babe Dinda Babe Dinda Babe Dinda Babe Dinda manis kan ya angsa saya kan mendik kan angsa Babe Dinda nok nia nok nia nok nia angsa karo Kang Sukandi Babe Sabang Wengelanang akan singgah di korban bujuk kerayuan Bunda Arjun mana teman mene sayang cinta kayak godolanan dasar sirah wadon murahan nok nia meneskan nok nia nih kan Kemenane ora siji sing sanjane gilir ganti nok nia ku sayang nok nia nok nia nok nia nok nia nok nia nok nia bagi nengalah penimbang batin kesiksa kita omong digilir cinta papai dinda papai dinda papai dinda wong wadon eman eman ning ayune
Nagria. Padahal desa ni si pate. Kasawin Nagria, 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 Nagria. Si manusia kaya gula waktu, ya. Gak ada manis pisan omongan. Orang bagus kelakuan Bapak Dinda, Bapak Dinda angsam, Bapak Dinda, Bapak Dinda, Bapak Dinda eman-eman ning ayune.